Mata pelajaran Basa Jawa kangge kelas sedasa IPA saha IPS. Sugeng rawuh para siswa. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Agustinus Fajar Setiawan wonten ing piwulangan basa Jawi. Samangke kita bareng-sarengan sinau babagan tembang pangkur. Saderengipun badhe dipunandharaken tembang mocopat. Tembang mocopat inggih menika salah satunggaling tembang ingkang rembaka ing tlatah Jawa kanthi wonten paugeran-paugeran tartamtu. Paugeran ingkang dipun sebat kadosta wonten guru lagu, guru wilangan, lan guru gatra. Jinising tembang mocopat wonten maneka warni. Cacahipun ingkang sepisan wonten Mas Kumambang, Pucung, Megatruh, Gambuh, Kinanthi, Mijil, Asmarandana, Pangkur, Durma, Sinom, lan Dandang Gula. Samangke wonten jembatan kangge gamelaken para siswa ngapal sekar mocopat. Mas Pucung megat gambuh kanthi mijil asmara, Pangkur Durma sinome dandang gula. Menika lajeng Serat Wedhatama. Lumebet wonten ing Serat Wedhatama. Serat Wedhatama kaanggit dening Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya. Serat Wedhatama saking tembung serat tulisan, wedha piwulang, tama utama, luhur utawi becik. Saking andharan kala wau, Serat Wedhatama inggih menika serat kang isinipun piwulang kang utama. Serat Wedhatama ugi ngajaraken ajaran piwulangan moral mliginipun budi pakarti minangka pamangun karakter saben tiyang wonten ing gesang menika. Wontene jenising Serat Wedhatama menika kapérang dados ingkang setunggal Pangkur 11 pada, Sinom 18 pada, Pucung 15 pada, Gambuh 300 gangsal pada, Kinanthi 18 pada. Wontene ingkang badhe dipun rembak mliginipun pupuh pangkur. Tembung pangkur asalipun saking mungkur, maknanipun lunga, utaminipun manungsa kedah ngicalaken watak angkara murka. Tembang pangkur ugi nggambaraken mangsa nalika manungsa sampun kliwat ngungkuraken babagan kadonyan. Pangkur salah satunggaling tembang kang watakipun banter, mantep, kareng saha nesu. Salajengipun pupuh pangkur ing Serat Wedhatama menika gadhah piwulang luhur babagan tuntunan moral, etika sosial, aja tumindak ala marang liyan, ngajarake bab agama utawi nembah marang Kang Maha Kuwasa. Wontene paugeran pangkur wonten guru gatra, cacahing gatra utawi larik menika wonten 7, guru wilangan cacahing wanda saben suku kata wonten ing pangkur 8, 11, 8, 7, 12, 8. Guru lagu tibaning swara. Denda krata inggih menika cara nembangaken utawi nyekar tembang mocopat ingkang trep menika kedah cetha, las-lasan, prasaja, cengkok, boten kathah luk lan wilet. Paugeran ingkang wigati wonten andhegan, anda lan among swara, pedhotan lan wirama. Wontene analisis tembang salebeting tembang pangkur kanthi njarwakake, nggancarake, nyarisaken kanthi basa piyambak, nggarba, mendhet-dudutan, relevansi utawi nyerat piwulangan wonten ing gesang ingkang luhur. Menika wonten tuladha sekar pangkur padha setunggal. Nggih, menika
Saking wonten 11 menika tuladhanipun pada ingkang angka setunggal. Wontene titilaras tembang pangkur laras pelok pathet 6 kados mekaten. Lumama lulu lumama nem cici cici ciro luroci monem cici cici roro cinema mama patmo lumama nem cici cici ciro lulu nem cici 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 ciro luroci. Menika wonten link tuladha lan gladhen piwulangan kagem para siswa gladhen wonten ing dalemipun piyambak-piyambak gladhen nyekar saha gladhen soal kagem tambahan nilai. Mbok pilih cekap semanten pepanggihan dinten menika matur nuwun sugeng pepanggihan malih minggu ngajeng. Rahayu.